Assalamualaikum adik-adik, piye kabare dina iki? Mugi-mugi sehat kabeh yo. Nah, ing dina iki ayo kita bebarengan sinau tembung lingga lan tembung andhahan. Kelas 4 semester loro. Nah, tembung lingga lan tembung andhahan iku mlebu KD 3.7 lan 4.7. Adik-adik pasti padha mikir apa iku kang diarani tembung lingga lan tembung andhahan. Nah, ing basa Jawa tembung dibagi dadi loro, yaiku sing pertama tembung lingga, tembung kang isih wutu durung oleh tambahan apa-apa. Loro, tembung andhahan, tembung kang sing wis owah saka asale amarga wis oleh ater-ater, seselan utawa panambang. Nah, ayo saiki padha disemak sing tenanan, apa wae tuladha tembung lingga lan tembung andhahan. Tuladha tembung lingga yaiku adus, turu, tuku, tandur, lan tangi. Jenisé tembung andhahan. Sing pertama yaiku ater-ater utawa awalan anuswara sing awujud n, nj, lan ny. Tuladhane yaiku m ditambah batik dadi batik, n ditambah tulis dadi nulis, lan sapanunggalane. Ater-ater tripurasa sing awujud dak, kok, lan ji. Tuladhane yaiku dak ditambah pangan dadi dak pangan, kok ditambah tulis dadi kok tulis, di ditambah kowo dadi dinowo. Ater-ater liyane sing awujud ke, pi, pra, sa, lan sapanunggalane. Tuladhane yaiku ke ditambah sandung dadi kesandung, pi ditambah tutur dadi pitutur, lan sapanunggalane. Jenisé tembung andhahan sing liyane yaiku seselan sing awujud im, el, lan r. Tuladhane yaiku guyu ditambah dadi gumuyu, serat ditambah in dadi sinerat, lan sapanunggalane. Panambang sing awujud i, ake, e, ane, ke, lan sapanunggalane. Tuladhane yaiku turut ditambah i dadi turuti, jupuk ditambah ake dadi jupukake, lan sapanunggalane. Jenis tembung andhahan sing liyane yaiku campuran sing awujud kaya ke ditambah an, pa ditambah an, ngo ditambah a. Tuladhane yaiku ke ditambah an ditambah lungguh dadi kelungguhan, pa ditambah an ditambah suket dadi pasuketan, ngo ditambah a ditambah ombe dadi ngombeo.
Nah, ayo saiki gelajen bebarengan sinau bab tembung linggo lan tembung andhahan. Nah, bocah-bocah saiki coba golek ana tembung endi wae sing kalebu tembung linggo. Nah, sing kalebu tembung linggo yaiku pangan, goreng, umbah, lan teko. Ayo saiki owah ana tembung linggo dadi tembung andhahan. Ngo ditambah atur dadi betul dadi ngatur. L ditambah tipi jadi teliti. Ya, betul. An ditambah dolan jadi nah, tambah pinter saiki. Betul, jawabannya dolanan. Nah, saiki sing terakhir. Ngo ditambah rasa ditambah ake jadi iya betul jadi ngrasakake. Bocah-bocah cukup sakmene ayo pembelajaran ing dina iki. Mugi-mugi pembelajaran dina iki bisa bermanfaat nganti sateruse. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.